wondene rampung keluarga temanten kakung mangke keluarga temanten putri Mbah Restin sekeluarga, Mbah Jinal sekeluarga, Kristin kau dikei bunder kei sirah dhuwur. Ini lho tulisan gambari becak. Mbah Kristin sekeluarga, Mbah Jinal sekeluarga, Mbah Tris sekeluarga, Mbah Dilar sekeluarga, Mbah Sih saking Malang sekeluarga, Mbah Sih saking Malang, Mbah Jani sekeluarga, Mbah Katmini sekeluarga, Mbah Sum Teguhan sekeluarga, Bapak Sukiran saking Solo, Pak Sukiran Solo sekeluarga, Mbah Bakin sekeluarga, Pak Towok saking Gelung sekeluarga, Bu Siti sekeluarga. Monggo keluarga agung temanten kakung rumin mangke kasuwun foto lajeng keluarga temanten putri. Setunggal tembang saking Campursari Kabut Irama potretipun monggo dipun lanjut mangke murih geneleng wanci langsung sat pananda. Monggo yayi. Sekali lagi keluarga besar temanten putra dimohon untuk foto dulu, kemudian dilanjut keluarga temanten putri satu lagu nanti potretnya silakan nanti untuk diselesaikan. Sopok kanjeng lakoni lelakon kakak sandang reno matlok babar pisah aku orang ngerti batinmu ragai kok ojo kurang pamaku yen ono ketindakku karo rasuku kabeh mau bareng wis kebacut mulane wakasane aku trimo bojone dituturku marang kowe lho anggap aku jamu pinggir jalan gede babakane kaya
kasih Kabuti Romo yang telah menyumbangkan sebuah lagu penandang tukangnya foto guyu Kabuti Romo. Pokoknya anggar iringane Kabuti Romo set rame. Dalangnya mati tua elek ngene. Ya sahabat awis tedak pinata monggo dipun lanjut ngantos rampung kula minangka pengendali wara tanpa rasa sampun tabuh 11 kirang sedasa menit. Kuwancipun tanggap wacana sepisan katur tanggap wacana pasrah pangula wentah sulipun kadang pisan mangke rampung pasrah pun kirapaken sawet awis sinambi rantu kira pungko kalih mangke pun tampi ngiras pantes ngayu bagyo wonten kalenggah menika kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Heri Triyono mboten kas dimatur priyangga miwah Ibu Evi Susanti kepareng masrahaken punang temanten kakung parandene umpami kawijining pangandikan namung kandhek wonten jangga. Kasuwun panjenenganipun Bapak Panca Winarno kasuwun nyamaten nganggo masrahaken punang temanten kakung ewasana monggo Pak Panca Winarno kepareng ngomyasike sasana palenggahan manjing sasana pinanci sasana sabda duplikatur serempekipun Metaraman. Duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketingale ora enek sing jawab iki kemungkinan gak seneng kalih kula wis tak medun neh aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dados lek sampun pikantuk balesan wonten teng manah anyep nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sori sodri wa yasiri amri walul datami lisani yaqau qoli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh ingkang satuhu kinabekten, dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nyuwun sih pangapunten ingkang agung awit kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami boten nami ngirangi tata trapsila nanging ngeti papan saha kawontenan ingkang mekaten kapeksa kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan. Tak perlu kula matur ing ngarsanipun panjenenganipun Bapak Nurdi saha Ibu Gunardi. Kawula nuwun kula minangka sesulih saking Bapak Heri Triyono saha Ibu Evi Susanti wonten tlatah Patihan, Kecamatan Manguarjo, Kota Madiun. Sepindah Bapak Heri Triyono kalih Ibu Evi Susanti ngaturaken salam taklimipun kanthi pepuji mugi-mugi panjenenganipun Bapak Nurdi sakeluarga tansah pinayungan ing Pangeran kinelakna ing Sukarahayu lan tinebena ing Godha Rencana. Kaping kalihipun kula kinaten ruang sawetawis kadhawuhan dening Bapak Heri Triyono saha Ibu Evi Susanti nyuwanaken penganten kakung ingkang asma Aldi menika dados saking putranipun Pak Heri kalih Ibu Evi Susanti Aldi. Ingkang salajengipun kula pasrahaken penganten kakung ingkang asma Aldi ingkang sampun kadhawuhan kalian Lela putri panjenengan kanthi wilujeng nir ing sambik kala.
Ingkang salajengipun kula titipaken anak kula ing panjenengan nalika wonten dalem panjenengan. Mborong anggen panjenengan gula wentah suka piwulang amprih cekap pesangone kangge mengku bale wisma sak prayogine keluarga. Sumangga penganten kakung kula aturaken ing asta panjenengan dene wonten kekirangan punapa kemawon Bapak Heri Triyono saha Ibu Epi Susanti ngaturaken dongeng panuwun ingkang sak kathah-kathahipun. Mekaten ugi mbok bilih mangke benjang tanggal 19 menika sepasaran penganten menika kaunduh wonten Resto Lombok Ijo nggih. Lah Lombok Ijo menika lere Lawu Plaza. Mbok bilih mangke waktu badhe acara dhateng Lombok Ijo mangke ingkang badhe ngersakaken badhe napa niku teng mrika wonten Ka'bah wonten Singapura wonten Liberty wonten pun mendunia. Dadi kota Madiun niku mendunia. Dados mengke badhe acara teng Lombok Ijo ngaler sekedhik mengke langsung umroh ya. Teng mrika wonten Ka'bahipun langsung umroh teng mrika. Biayanipun sedikit mboten kathah umroh teng. Dados celak kalian Lombok Ijo. Dados benjang tanggal 19 dintenipun Minggu wanci tabuh sedasa. Kula suwun acara mengke teng Lombok Ijo sampun diwiwiti. Mekaten. Temanten ugi mbok bilih mangke wonten samapta ing damel sampun samapta ing damel kula sak pendereke penganten kakung badhe nyuwun pamit. Cekap semanten atur kawula mbok bilih anggen kula ngaturaken pasrahan penganten kakung tasih wonten kekiranganipun awit cepet ing nalar kidunge pemanggih kersa Bapak Nurdi saha Ibu Gunarsi saha para rawuh sedaya angegungna lan angluberna samudraning pangaksami. Cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Pak Bonco Winarno minangka cundhakan ing atur kadang pisan. Mangke Pak Nurdi, Pak Nurdi, Pak Nurdi, Pak Nurdi. Ya. Sakmono dhuwure mosok pendek. Ampun lali lho Pak pendek, Pak Nurdi. Tanggal 19 mengke temanten kasuwanaken wonten Lombok Ijo. Nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak Tri nggih, Lombok Ijo. Kula nderek mboten mangke. Mboten kanggo. Alah pengen umroh gak kelakon. Lombok Ijo mungkin ngalor sithik umroh ngendikanipun Pak Winarno ngaten. Ya sawetawis menika potretipun setunggal utawi kali jepretan Mas Yura mangke pun sekora rumiyin gandeng menika sampun wajinipun kirap mangke sinambi ngrantu kirap monggo kalih pun tampi ngras ngayu bagya murih murakabi wekdalipun insyaallah mangke saderengipun dhuwur sampun rampung ngoten nggih Pak Bu nggih. Monggo kirap mongko sepisan daya tumuli kawiwitan Sri Naranata Jengkar Cangkrama naliti kendho kencenging pranatan gemari paing prakala dasih cundhakane laku siaga ing gati samapta ing diri jengkar saking madyaning wisma purusa dikaran prabaraga o samapta ing gati nyawiji kumolong jajar katingal lampahi binarung nat tap swaraning gendeng gumelarang ngebeke ora iku murung
metu njaba yayi kanthi nendho Matalang Pati sigra manjing ana madyaning Puraya Agung ngestoaken dawuh sinuwun ayo do Matalang Pati siaga ing gati samapta ing diring abyantaring Ngersanata mracenani Sang Nata Sarimbit Gya Tedhak Cangkrama injih ngestoaken dawuh Nyi waduh jan tamune Pak Nurdi oke rame-ram kabeh do ngetke aku ayune moncrot-moncrot kaya tomat gosok tabrak truk kula ingkang sowan sinuwun buka barisan kabeh maju jalan weh ya nganggo sempitan barang kapiarsa swaranipun tok tok dum tok dum dum bendaraku kagem putri ayune kok kaya ngono sing kagem yo ganteng merah-merah walah rasanya awak teko iki ala jenenge wong ganteng aku yo pengen ayo do Mas maju menjadi umur Koro manjing Puraya Agung aja nganti kabeh sing tuwa dina loro samudra rup kepret neh ki ngode Sinoman Pak Agus siap wit wit sinuwun ingkang sowan monggo potretipun kalih jebretan malih sampun mengke kasigit rumiyin nggih mangke kira apa kalih dipun lanjut kula ingkang sowan sinuwun Matalang Pati saken dawuh nyetrusa kita ngabiyantar ing Ngersanata mracenane Sang Nata Sarimbit Gya Tedhak Cangkrama monggo den kula aturi jengkar cangkrama gandeng keng garwa Drot yas Anggraruji Nawang kirap mongko sepisan pun wastani kirap Kanalendra temanten kakung putih lumaksana kekaryan gandeng asta cundakane lampah kaparaga yaya jempuma
Susilowati pudyaning Gastirta Kamandanu bijil saking kerek Ngawi Purba joget matut mulat nganan mulat ngiring ayu dasare ayu tenan jan ayune ngluwi para sinoman-sinoman iki tutuke laku ayu banget lho Mbak ayo ayu tutuke laku ning ampun kok wandi ayu ketoke ning wandi yo ben ngene-ngene 750 yo aduh apa tadi gatek nika sinuwun monggo dipun gandhengken garwa gandeng asta kangkeng garwa memetri kagunan jawi gegolan kabudan kengendak dasar temanten kakung pekik warane ngagem bestar hasil sumping sekar kantil mungguing talingan kanan kiri yakti minangka panulaing rubeda na sedya ratu meka yen tumeka ratu mama yen tumama raboyo dadi ngopo katla wayuning judu sageta sajiwa dhateng temanten kalih Kurih Yuwana Nirbaya Nirsansaya gaduh punang pusaka adapur ladrangan mengku buanan sinom paridata pun kanthi sekar melati kenrinonce rowe yayah suluring mandiru ponang boro mungging wentis tengen ponang tumal mungging wentis kiring nyamping sida mukti pinaroda ing kencana biur kinarya kecelap yayah wader pari sesonderaning madyaning tirtawening gandeng kang garwa lamun ta sinandra yawah jayapa ing para segara kang ilang Bathara Wisnu ngajawantah ingkang kagungan Sekar Wijaya Kusuma tetangkok Wijaya Mulya Dadya Mulya polyaning kagipaten lahir temekan batine prapteng yaring tinuju sunggalaken lampah sumsasmita monggo Den Paduka Raden kekalih kula aturi manjing panthi pamusanan pucat busana keprabon mangking rasuk busana kapangeranan kula tetep pucat tuhu mangking ndherekaken sekar panjenengan miwiti wakirap kangka kalih Den among mesem jroning nala lekasing Bapa Nurdi Sagarwa Nek pasewakan busana maneka warna Pas bisa rampung ngareng abdi dalam sinoman Wijaya Kodiladi saking Samapta Ganti atur pabujo krami kelamaturaken sugeng anikmati waras pelok lan slendra dadi sawiji aduh iremati aja juara Mandang bareng nangkar sasiko Donas titi murib
Kirap pengkos pisan sampun rampung nyarengi abdi dalam Sinoman Widaya Kadruladi atur pambuja krami angka kalih dumateng sedaya para tamu kula ngaturaken sugeng hanikmati. Sinambi nyrantu kirap pengko kalih kula sampun dipun pasrahaken kalian panjenenganipun Bapak Ponco sakmenika pun tampi ngiras pantes nglatasaken pangayu bagya kasaira panjenenganipun Bapak Suhardi. Monggo-monggo Pak Suhardi kepareng nyamaptaken kanggo manjing sasana pinanci kene nampi pasrahipun temanten kakung ngiras pantes nglantasaken pangayu bagya sasana sabda tumuli katur srempeke tetep metaraman. Monggo Pak Hardi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dumateng para pinasepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, dumateng Romo Kyai dalah Ibu Nyai ingkang tansah sumanding wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang kawula bekteni, dumateng para pangombyong temanten kakung ingkang mijil saking Madiun ingkang kawula hormati, dumateng para rawuh sedaya kakung sumawon putri ingkang kawula hormati, boten katalumpen dumateng mempelai berdua ingkang tansah bagya mulya. Para pilenggah ingkang kawula hormati, sakderengipun kawula matur dumateng ngarsa panjenengan sami pinangka sesulih sarira panjenenganipun Bapak Nurdi sakala wangsa, sumangga panjenengan kawula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala keranten sedaya nikmat ingkang sampun kaparingaken kula dalah panjenengan sami, saengga menika wedal kula dalah panjenengan sami tansah pinaringan rahayu slamet wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila saking menika monggo-monggo kita syukuri kanthi atur bikaulena alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ugi salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun ajeng-ajeng syafaatipun min hadayamil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para pilenggah ingkang kawula hormati, ing mriki kawula pinangka sesulih sarira panjenenganipun Bapak Nurdi sakala wangsa kinen ngaturaken inggih menika atur pambagya mulya ngiras pantes hanampi pasrahipun pinang temanten kakung ingkang mijil saking Madiun. Pramila saking menika sakderengipun Bapak Nurdi hangaturaken salam taklim dumateng ngersa panjenengan sami keranten panjenengan sampun kersa hangrawi menapa ingkang dados undanganipun. Pramila saking menika mugi kemawon
atas kesayangan panjenengan sami menika ndadosaken amal panjenengan amal kesaenan lan ugi Bapak Nurdi ngaturaken sugeng lelenggahan kawula atur pinarak kanthi mardu-mardikanipun penggalih sinambi angresepi pasugatan ingkang sampun kaaturaken kaliyan Pramulati. Salajengipun Bapak Nurdi sakala wangsa nyuwun pangapunten keranten anggenipun hanampi kerawan panjenengan sami sajak wonten ingkang boten ngresepi dumateng ngersa panjenengan sami ingkang sedaya kala wau ngingini saking pasugatan palenggahan saha pahormatan ingkang kirang nuju prana dumateng ngersa panjenengan sami mawantu-wantu Bapak Nurdi sakala wangsa nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para pinenggah ingkang kawula hormati, Bapak Nurdi sakulawarga ugi ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang masyarakat dusun ngepeh RT sekawan Jambangan Paron menika ugi dumateng para kadang werda sinoman sedaya. Bapak Nurdi ngaturaken matur sembah nuwun atas bantuan panjenengan sami ingkang sedaya kala wau saking eguh lan pertikul panjenengan sami saengga menapa ingkang dados hajatipun Bapak Nurdi sakkeluarga ngantos wedal menika saged lumampah kanthi lancar boten manggih alangan setunggal punapa. Anamung kemawon Bapak Nurdi sakkeluarga namung saged hangaturaken dedongak mugi-mugi kesaenan panjenengan sedaya menika ndadosaken amal ingkang manfaat fidini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para pelenggah ingkang kawula hormati, ing mriki kawula ugi badhe hanampi pasrahipun pinang temanten kakung inggih pun anak Mas Aldi Perdana Putra, putra kakungipun Bapak Heri Triyono dalah Ibu Epi Susanti. Ingkang kala wau sampun dipun aturaken kantri pertela inggih menika dipun pasrahaken bongkoan dumateng panjenenganipun Bapak Nurdi sakkeluarga. Saderengipun kawula tampi inggih nyuwun pangapunten. Ambek menawi anggen kawula nampi kirang trep dumateng ngarsa panjenengan kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Atur pasrah kawula tampi kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Atur pasrah panjenenganipun anak Mas Aldi Perdana Putra kawula tampi kanthi bombongipun manah leganipun manah. Mugi-mugi anak Mas Aldi Perdana anggenipun hanggebyur bebrayan agung menika kalian pun Nimas Ayu Lela Firanita putra putrinipun Bapak Nurdi dalah Ibu Gunasri tansah mangga kabejan kamulyan karaharjan mulai dinten menika ngantos sak lami-laminipun. Boten kata lumpen kawula nyuwun doa idi pangestu panjenengan sami mugi-mugi pinanganten sekalian menika anggenipun nggebyur wonten ing bebrayan agung menika enggal-enggalo
keparingan momongan mekaten. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dipun aturaken kalian duta saraya panjenenganipun Bapak Heri Triyono hamba bilih mangke wonten tanggal 19 nggih, tanggal 19 kapurih dipun dherekaken dhateng Madiun insyaallah mangke Bapak Nurdi sak keluarga ugi ditambahi rombongan mangke insyaallah mangke saged nderekaken dhateng Madiun. Lan dipun aturaken hamba bilih paripurnanipun gati panjenengan badhe nyuwun idi pangestu kondur Bapak Nurdi sak keluarga hanamung dedongaaken mugi sak kondur panjenengan tansah manggya slamet wilujeng mboten mangke alangan setunggal punapa ngantos dalemipun suwang-suwang. Mekaten ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Long tinampan sampun rampung ing pangajap saya supeket genipun sami kekadangan genipun sami bebisanan. Kira pokok kalih Bu Ayu Kusuma Wardani menawi sampun jaga gati samapta ing diri mangke pun lanjut temanten kakung putih lenggah malih wonten madaning Puraya Agung sak sampun buka mangke hastungkara wawasan doa para tamu kakung putih ampun kundur rumiyin menawi dereng rampung pargian kanthi pungkasi hastungkara wawasan doa. Sinom pepiling tumuli kawiwitan. Rukun Islam ana 5 kang wajib dan pepetri den sampun rampung napa dereng genipun ngrasuk busana kasatriyan sampun rampung monggo kula dherekaken syahadat ingkang sepisan pindho salat aja lali ditambah dikir ing wengi rukun Islam kaping 3 lila zakat mring sesama pat poso bulan suci pungkasane munggah haji yen kuwasa sinuwun piye sampun rampung napa dereng genipun ngrasuk busana kasatriyan iki wis jam pira jam 11:30 kirang 11 menit neng ngepeh kene iki biasane adan jam pira jam 11:30 nek wali kukun 11:30 yo enek sing pokoke tetep kene jam 12 sampun rampung napa dereng ayo engko derekno ing isun inggih kala wau sinom pepiling dipun midhangetaken najan to bawane bawa sinom pepiling rukun Islam nanging tembange menika kabut irama sampun nyepaki pasemon pasemone apa topi miring topi kok miring inggih topi nek miring tiu gambare kupluk nika lho mloya mlayu mergo ra entuk-entuk nggih nika kangge ngengeng